cari Budi Wijaya ya kok sing ngendangi yo tanda ya sing ngendangi yo mantan tanda berarti yo iso templek iki lagu ciri khas piye nek lagune selamat datang salah buka lho nggih iki sadurunge ganti ayo Pak iki aku tak nyuwun Mbak Suci ayo didarene sik Mbak Suci Malih Slendro bulan Sapasi Jaipongan sing joget Ayu sing kembang Mbak Suci nah ya tanjake wong lajeng buta pinter nggih ngono lho dijik anake ngoten niku ya Mas Petro nggih kok kaya Mas yo dadi yo putrane sing hebat nggih leres dadi nek entuk jeneng ya ora mung anake tok wong tuane ya ketut entuk jeneng wong iki rada kok apa aja wong buru kesugihan ning kabeh kuwi kudu digawe apa digawe kepinteran digawe ilmu nggih leres wong iki nek wis pinter hebat dadine kaya ayu kon mayang yo oke kon nembang yo oke joget ya oke ora mau meneng ae kuwi awo penting didit ya pinter didit pinter ora penting zaman saiki penting didit lho iki lho ayu iki contone cah pinter apa-apa iso nggo golek duit lah ora penting didit monggo pondok duitmu kan ya orang omah-omah ngapa duit gopo damel munggah kaji Woi tak dudoy kok enek uang piyayi sajake wajahe mirip awakmu ki sapa? Duka niku nemu ten perapatan mriku. Oh, alah niku. Masmu tapi masmu ta? Baik. Baik. Kuwi nek kresek nak kendangi kok joget aja kaya ngono ta ala-ala ngono ki CEO lho ya CEO. oh melelek ngono iki yo bulan Sapasi monggo ora sanggup bawa langsung lagu lae yo kendang Jaipong monggo Mas Anda monggo ayo ya pergi bulan Sapasi do ayo sing beksa monggo yuk
Thank